Hei, bola-bola, iki aku resik-resik omah iki wis kadung wis teko omah to. Wis iki wis resik-resik omah. Lagi tak resik kabeh. Latar-latar emper-emper omah tak resik lagi. Akar gotong mbahku. Mangane kanggo bocah-bocah nom-nom kuwi aja wani karo wong tuwek tamu. Awake dhewe cilik digedhekne gedhe iki genti, awake dhewe iki genti. Ngerawat dengan baik ngono lho. Kasure dipepe bolo. Mbak, pindah isor sih, Mbak ya. Kasurnya benaknya diresiki kabeh jan. Tak pindah isor. Itilah Mbak Amit, Mbak ya. Amit. Itilah. Bismillahirrahmanirrahim. Amit, Mbak. Dipindah di isor. Diresiki kamare. Arep poso gak Mbak? Arep bodho. Diresiki sik. Turakno kono. Kene sik ya. Heeh. Itilah kasur. Bismillahirrahmanirrahim. Iki sik bayang, kok diresiki sik. Engko bar ki. Pindah jero neh. Rada lungguh ya, gelem. Bene ngene wis. Ngene. Iya, bene. Strip. Pokoke aja lali ngabdi karo wong tuamu kamu wis. Jos wae, wong.